Nyuwun sewu, Ibu Camat dan Bapak-bapak yang di belakang. Aku ngene iki cek rada ketok sing kono, cek rada ono perubahan ya. Pak Bupati, saya ini tidak dikenal di Indonesia. Presiden gak roh aku, menteri-menteri gak roh aku, dan konstelasi Indonesia ini tidak ngerti bahwa ono ngelompok ngene iki. Roh ta gak? Presidennya ono ngene iki. Jadi sudah 4118 tempat yang saya datangi kayak gini, tapi aku gak njaluk dingerteni karo pemerintah pusat gitu ya. Aku mek lapor nang Gusti Allah nek aku ki mek koyok semut nggawa setitik air marani Nabi Ibrahim sing di obong. Masih aku dinyek malaikat, lapo kon kadek melok-melok memadamkan apinya yang bakar Ibrahim, wong kon mek semut sing kok gawa mek setetes air lho. Aku gak kepengin memadamkan, aku mek kepengin duduhno nang Gusti Allah nek aku berpihak kepada kebenaran. Ngono lho mekan. Ngono. Jadi, Pak Bupati, saya tidak punya wewenang apapun, saya juga tidak pernah dipercaya oleh Republik Indonesia untuk menjadi apapun. Sehingga saya juga tidak punya tanggung jawab apapun. Aku rene iki mergo aku cinta karo arek-arek, gitu ya. Aku cinta karo rakyat dan ini cuman perjalanan kemanusiaan. Ini cuma mergo aku iki hambane Allah, gaweane Gusti Allah, aku gak tega nek arek-arek mendapat apa namanya, ditimpa penderitaan sedemikian rupa, sehingga tak ewangi hati ini, tak ewangi pikiran mek ngono tok. Tapi aku duduk sing ngurusi Indonesia. Ya. Meskipun aku kadang-kadang kepeksa menjawab ngene lho jane urusane, tapi aku duduk pengurus dan aku juga tidak kepengen jadi pengurus. Gitu ya. Aku dak ngene iki sak karepe Gusti Allah ya apa aku nganut. Ngono rek ya. Itu pertama. Jadi saya bukan orang yang punya tanggung jawab terhadap apapun saja yang terjadi di Republik Indonesia. Aku mek tanggung jawab, Pak Bupati tahu, qu anfusakum wa ahlikum naro, aku mek tanggung jawab aku dhewe karo anak bojoku. Selebihnya aku gak roh. Tapi aku kepingin nambah-nambah sedekah dengan cara mencintai awakmu kabeh. Ndek endi tak parani, asalkan kabupaten ke bawah. Kabupaten ke atas gak tak parani, soalnya sing ndiukur iku gak iso diwarasno. Ku penyakitnya wis gak iso diwarasno. Jadi aku gak mendukur. Engko nek tak terusno, aku punya analisa macam-macam. Aku duwe pendapat, aku duwe pandangan, duwe analisis, duwe persepsi, duwe kesimpulan dan seterusnya. Dan aku gak ngomong di nisor. Aku lah gak ngomong blas. Aku lah pokoknya sing penting awakmu aja mate, awakmu aja sedih, awakmu pokoknya Pak Bupati ini loh. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, ku tok sing tak terangno nang arek-arek. Dengan cara itu aku mek kepingin ana teori ngene. Ana bis liwat Pujon kate guling nang jurang, terus mergo bise kate guling, Gusti Allah dengan percepatan yang sangat tinggi kondo nang Jibril, "Bril, bise iku aja sampai runtuh, sebab ndek jerone bis iku ana wong tuwek situk ndek mburi iku sing wiritan kanggo aku dan atine bener-bener ikhlas nang aku. Mulane dengan adanya orang tua yang wiritan iki, sak bis diselametno karo malaikat Jibril." Nah, aku mek kepingin keliling ngene iki memperbanyak wong-wong sing bertakwa kepada Allah, ya, menjaga persatuan, menjaga ukhuwah. Muga-muga dengan jumlah semakin banyak, sak Indonesia engko melok selamat kabeh. Mek ngono tok. Berarti mek ngono iku tok. Mulane aku gak njaluk apa-apa. Mlebu koran ya gak tahu, mlebu media ya gak tahu, dan aku gak ada masalah dengan itu semua. Mergo aku ya gak nuntut dunia gitu ya. Itu pertama. Jadi, Pak Bupati, saya mohon izin, saya tidak punya wewenang dan saya memang tidak mau sebelum Allah memaksa saya. Sebagaimana Soeharto dulu saya dipaksa untuk menurunkan, kemudian Gus Dur saya naikkan, kemudian ketika Gus Dur dipecat, saya yang menampung dia dan saya yang membawa dia keluar dari istana. Kono ojo adek ngongkon aku nang istana, sebab aku nang istana Indonesia hanya dua kali. Kedua-duanya urusan ngedukno presiden. Nek kon ngongkon aku saiki rono, berarti kon ngongkon aku ngedukno Jokowi. Aku gak. Aku gak. Ya aku gak. Aku wis paham, ngene lho. Allah punya istilah dholuman jahula. Allah mengatakan, Pak Bupati mesti tahu, wong santri yang fasih ya. Allah mengatakan, aku tahu rek nawani gunung-gunung karo segoro karo bumi untuk jadi khalifahku ndek dunya. Mereka semua menolak. Akhirnya sing tak tawakno iku diterima oleh manusia. Ancene menungso iku ظلوما جهولا, orang yang zalim dan bodoh. Makhluk Allah yang bodoh dan zalim itu namanya manusia. Nah, saiki kon takon soal jalan, kon takon soal sekolah gratis, kon takon soal pariwisata Malang kalah karo Batu sak piturute, kon urusan apa rokok segala macam, itu semua hanya akibat dari komplikasi penyakit yang sedang menimpa kita semua di republik ini. Iku mek akibat, iku mek loro gatel, masih kok kukur, engko liyane gatel meneh. Karena sing salah iku getihe, sing salah iku nyawane, sing salah iku atine, sing salah iku pikirane. Iki nek tak dawakno kok aku dadi masalah nasional, aku gak gelem, wong aku gak melok apa-apa kok. Gitu loh. Jadi ini komplikasi, kan harus enek komplikasi, diobati jantungnya kena ginjele. Ya tak gak? Diobati ginjele kena paru-parune, diobati paru-parune kena lambungnya sak piturute. Itu namanya komplikasi dan kita sekarang mengalami komplikasi. Ya apa sih wong? Karena aku kita awal wis jelas, kon iku ndolek akhirat ta ndolek dunya? Karena ada wasilah, ada ghoyah. Wasilah itu dalane, corone, ghoyah itu tujuane. Tujuanmu akhirat ta dunya? Menurut kon, pembangunan Indonesia dan sak dunia itu tujuannya dunia tak akhirat? Dunia. Lah, lah ngono tak ewangi, mau aku. Wong jelas tujuannya salah, gak podo karo aku. Tapi aku membebaskan. Saya bukan Tuhan, saya bukan Nabi, jadi kon kate runu runu, tapi aku gak podo karo awakmu, aku mek sayang karo rakyatmu. Sakno ojo nemen-nemen menderitani. Atiku abot nek sampai sampean sedih. عزيز عليه ما عنتم, sebagaimana sifat yang digelarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku dan iki mergo gak tega karo awakmu. Tapi nek kon ngurusi temenan, lho, aku juga pengurus nasional ya. Makanya saya memilih kabupaten ke bawah, Pak Bupati. Nggak mungkin saya di kantor gubernuran Surabaya, nggak mungkin. Saya cuman jika di Polres Kepanjen, oke, okay, gitu ya, pokoknya di desa-desa di Kabupaten Bening gelem. Karena saya punya punya percaya kepada teori Allah tadi itu bahwa sing ngerubah Indonesia itu dudu awakmu, awakmu gak iso, penyakit wis kakean. Lah ngono. Aku saiki takon, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sebelum kaum itu sendiri merubah keadaannya. Pertanyaan saya sederhana, afdholiyah tadi, akdamiyah tadi. Sebenarnya pelaku perubahan yang sebenarnya, yang primer, yang nomor satu itu manusia apa Allah? Ada yang menjawab manusia, ada yang menjawab Allah. Kon iso mula mek ngejik diken nandur jagung sih? Iso kon nandur jagung? Sapa sing gawe jagung kuwi cukul? Sapa sing gawe jagung kuwi? Dadi kira-kira perane Allah di dalam tanaman jagung pirang persen, awakmu pirang persen? 80 20, oke. Okay. Nggak apa-apa, 90 10 apa 70 30 nggak apa-apa. Tapi akeh ndi perane Allah karo peranmu? Nah, jadi aku iki diapa-apakno gak iso ngerubah Indonesia. Aku masih ketemu sopo presiden sopo, mulane aku menolak mereka datang ke tempat saya sebelum pilpres sampai sekarang. Karena apa? Sampean gak kuat tak omongi. Aku ini pendapat berbeda. Aku gak setuju Amerika koyok ngono, gak setuju. Korea, Jepang ngono aku gak setuju. Arab Saudi saya aku malah gak setuju. Indonesia ki ya podo, aku jane gak setuju. Cuman aku lah gak berontak, aku lah gak anarkis. Aku mek nyayangi wargane, aku mek nyayangi rakyate, ojo sampai kon nemen-nemen olehmu sedih, ojo sampai nemen-nemen olehmu fakir. Mulane saiki misalnya kon wedi engko rokok harga termurah satu bungkus itu Rp70.000 nih, Pak, ya. Atas usul jadi saya salah satu yayasan lembaga konsumen gitu kan. Nanti rokok itu 70 sak bungkus, bongko kan ya. Nah, nek arek Jawa Timur ngeten, Pak Bupati jawab, "Lho, wong saiki sak ler 5000 enak iku, apa meneh kok sak ler kok sampai 15.000. Wah, mesti enak rokok iku," ngono kan. Wong arek-arek kok digudo-gudo. Masih rokoke iku kok kayak gambar apa jenenge? Kok kayak gambar gulu bolong. Kene iki ana melinyek-melinyek, arek-arek gak tambah bayangno ana gambar ngene rokoke jek enak. Jek tetep enak wong Jawa, ya. Wong Jawa ya. Lah ngono sih, kita itu orang yang pandai bersyukur. Mulanya wong Jawa gak mati-mati, rakyat Indonesia gak mati-mati, masih pemerintah yang gak teli, ya. Ya sih. Masih lo, aku ngomong masih lo. Aku gak ngomong fakta lo ya, aku mau ngomong masih yo. Ini kan kalimatnya bukan kalimat hukum, ini kalimat budaya jenenge. Masih yo pemerintah yang gak teli, rakyat tetep urip gak karu-karuan. Tetep saiki sing dodol delok niku, sing dodol niku, ya. Angger acarane Maiyah kok ngene, sing dodol sak embrek. Sampai ono mainan anak-anak, dodol kasur, segala macam. Tidak ada rakyat yang kreatif dan sregep nyambut gawe melebihi rakyat Indonesia. Nah, aku ini gak setuju banyak hal. Tapi aku lak murah toh, aku lak gak terus nete-nete ta muring-muring mulu-mulu lah gak. Wong aku iki biyen berdirinya negara ini juga kurang maslahat. Tapi aku gak tak jelasno awakmu, pokoknya pendapatku ngono iku. Undang-undang dasar itu ya gak membedakan antara presiden, kepala pemerintahan dengan kepala negara. Misalnya pasal 6, apa pasal berikutnya. Presiden adalah kepala upamane. Itu sehingga ada masalah. Kepala negara itu beda sama kepala pemerintahan. Kepala rumah tangga beda sama kepala keluarga. Beda. Lah nek saiki KPK itu bawahannya presiden, terus sing meriksa presiden sapa? Lho, wong presiden itu gawenane KPU kok KPU bawahannya presiden. Lah ngono. Itu karena kesalahan undang-undang kita sendiri. Iku ibu pun wis dirusak gak karu-karuan, cek gampang nyolong, dirubah menjadi undang-undang 2002. Jadi nek kon ngomong NKRI harga mati, wis mati ket biyen kok. Lah ngono. Wis duduk Indonesia sing koyo ngene iki asline, mulane aku gak gelem ngurusi kecuali Allah memaksa saya. Gak iso ngurusi per kabupaten ini, sampean gawe apa ae, Pak? Selama sampean di dunia, kon gawe ngene elek, gawe kene apik, gawe kono, ya gak? Kebahagiaan seseorang adalah neraka bagi yang lainnya selama Anda hidup di dunia. Itu pun ditambah tidak berniat baik. Gurung mesti menteri punya itikat baik untuk rakyatnya. Gurung mesti wakil-wakil rakyat punya itikat baik untuk mewakili rakyatnya. Wong nemoni kon gak tahu. Kelompok ngene gak tahu. Acara ini kan kudune dibikin bersama-sama oleh eksekutif, legislatif, dan yudikatif. Lah ngono kudune ya. Duduk iki sekarang sing ngadakno arek-arek enom. Makanya aku berpikir nang arek-arek enom iki, meneh-meneh kon sing mimpin rek, jangkepono pikiranmu, ya, jejeko pikiranmu. Lah ngono jare Kak Anto. Lah iki gak jejek kabeh, ancen gak duwe niat baik kok. Ancen gak tapi duwe niat baik Jakarta iku, ngono lho. Mulane aku nang desa-desa. Lho, tapi perubahannya apa lho? Aku gak iso ngrubah, aku mek iso ngejek jagung kok. Engko sing nyekolno Gusti Allah kok aku. Anggitmu pesawat Garuda sing biyen mendarat di Sungai Bengawan Solo, iku nek gak diewangi Gusti Allah iso ta mendarat iku gak meledos? Kan lho, sapa sing memandu pilotnya? Kan lho, sapa sing mandu pilot? Iku tak kandhani kok jaru calon kok klenik-klenik ndasmu, menenge ta kon. Gitu loh. Nah, makanya takono sing arek tau krungu ya. Lho, iku dipandu pilote, oke, agak naik dikit. Oke, kanan dikit, dipasno, dipasno. Terus sing gak tahan pramugari situ, terus ambyos iku, terus satu-satunya yang mati dia, selebihnya selamat. Nah, mulane arek-arek sing wedi rokok munda sak piturute ya. Aku ngerti penderitaanmu, ngerti kekhawatiranmu. Tapi aku takon, mosok sih kon urip di dunia pisan tergantung pabrik rokok? Kon gak iso ta makelar-makelar nopo ta apa ngono ya? Dodol es degan ta apa ngono lho. Eh? Jadi yang saya bawa ke Anda bukan perbaikan negara, wong negara dan pemerintah gak sependapat karo aku gak sependapat karo mereka, dan saya juga tidak ada di Indonesia, tidak penting di Indonesia, dan aku juga tidak akan memaksakan diri untuk menjadi penting di Indonesia. Aku penting untuk cintamu, dan engkau penting untuk cintaku. Muga-muga Gusti Allah ngabulno ngono lho, ya. Aku berharap betul sama anak-anak muda ini. Misalnya wingi demo wis ono arek STM, ono arek SMK, ono arek SMA ya. Gurung tau kedadean cantok. Selama ya ada Indonesia belum ada anak sekolah menengah melok demo. Masih yang kok ya ono cacate. Ono cacate. Ono sing direkayasa, ono sing arek. STM demo. Masa mau ngentot aja diatur negara? Ya ana ngono. Loh, ya aja muring-muring, urip iku ana cacate. Urip iku ana cacate. Sing wangi lak lenga wangimu, nek ambumu lak badhek. Ya toh? Wis silite masio bintang film paling ayu, silite ya tetep badhek. Urip iku ngono iku, aja muring-muring. Di antara arek sing pakai jilbab, apa kabeh taat syariat, kabeh salat? Gak sih. Ana jilbab mergo cegah angel-angel. Loh, jadi ancene ngono iku urip. Kiai yang ngono, ana sing kiai temen, ana sing kiai-kiaian. Seniman yang ngono contoh ya, ana sing seniman temen, ana sing seniman-senimanan. Biasa, urip ancene ngono iku. Mulane awakmu tujuane iku dunya ta akhirat? Nah, nek kon wis gak percaya akhirat sejak awal, kaya Amerika, Korea, semua lah gak percaya akhirat. Tahu ta njupuk tambang emas terus Al-Fatihah sik ta, njaluk izin nang Gusti Allah. Makanya malam ini adalah acara yang menurut Allah dipuji dan insya Allah diberkahi semua yang hadir. Mergo iki acara sedekah desa. Kudune sing diadakno setiap tahun di Indonesia adalah sedekah negara. Jadi sekali sedekah negara sak Indonesia kena kabeh lak ngono. Ki gak, mek icirit-icirit desa iki, desa iki, desa iki. Sedekah kabupaten yo gak ono to. Kan gitu. Kan gitu. Gak masalah. Karena pemerintah pusat, aku takon, ono ta sidang kabinet dimulai dengan presidennya ngomong, "Ya, kita harus hati-hati ya, kalau kita punya pendapat harus sesuai dengan pendapat Tuhan"? Ono ngomong ngono? Tahu tak Gusti Allah hadir, dihadirkan di sidang kabinet? Tahu tak perusahaan itu njupoki batu bara, njupoki lengo, njupoki emas, terus selamatan sik nang Gusti Allah? Lah gak ono, kabeh mau dicolong-colong, diambil-ambil saenake dhewe. Dadi saiki ndek donya iki, rek, uwong iku tujuane donya kabeh, ya ta gak? Tapi ngelu ndase mergo donya. Lah kon iku lha apa ndolek donya? Wis ndek donya sing kok doleki donya, terus ngelu ndasmu mergo donya. Cik gobloke kon iku. Nah, aku kan dolek donya kok. Aku kan dolek donya ket biyen. Aku kan dolek bojo ayu teko-teko dhewe. Mergo aku berpihak kepada sing duwe donya. Lah ngono sih. Kon iku wis ndolek donya, ndolek sugih, ndolek rekening tinggi, ndolek akses, ndolek investor, mari ngono ndasmu rengat dhewe, pecah dhewe mergo dhuwit. Lah ngono. Urusanmu mek dhuwit kabeh, tapi gak ono sing sukses to. Gak ono sing sukses to. Aku gak tau ndolek dhuwit seumur hidup. Aku rene, aku gak ada urusane kok. Aku kok disangoni ta gak karo Kiai Kanjeng terserah Kiai Kanjeng. Disangoni piro aku terima, nek panitia gak nyangoni kebacut panitia. Loh. Lho, masa iso kon nglakoni ngundang arek saene kae teko Jogja, duwe anak bojo, nggawa gamelan saene kae, terus gak sampean sangoni iku sampean menungso ta setan? Lak ngono. Tapi tidak ada transaksi. Yang ada adalah tepo seliro satu sama lain. Ngono, rek. Masa ana dayo gak kok suguhi wedang? Apakah dayo yang nuntut wedang? Ngono lho urip iku. Nah, saya memakai akhlak, saya tidak memakai transaksi ekonomi. Jadi sampai saiki aku gak tahu duwe konsep sugih ta melarat, gak tahu. Gak tahu. Aku gak tahu kepingin sugih, aku ya gak tahu wedi melarat. Terus pokoknya aku nganut nang Gusti Allah ya apa carane. Wong buktine apa? Aku nek ndolek bojo, sapa sing gelem karo aku? Penggawean gak jelas, gak duwe kantor. Seniman iku apa sih? Ya, Cak Cak. Seniman iku pendapatan itu kon gak jelas ya. Lah gak jelas. Dadi aku iki biyen ketemu bojoku iku jenenge Novia Kala Menjing iku ya. Aku harus Kiai Kanjeng pentas di Senayan, ya di Senayan ya. Terus pas bulan puasa terus buka bareng ning ngarepku ana Novia. Ketoke kok cocok karo iki, ngono atiku. Langsung tak lamar, gendeng toh. Lah ancene gendeng, sing ngarane aku gak gendeng sapa? Langsung tak lamar, terus aku didoni lho, baru kenal kok sudah ngelamar-ngelamar, cuh ngono iku. Loh, dia lupa ilmu kimia. Kalau ludahmu menciprat ke muka orang lain, maka zat-zatnya menyatu dunia dan akhirat. Ah, ngono. Ngono, rek. Aku gak ndolek lho, wallahi gak ndolek lho. Aku duit ya gak ndolek. Kayak apa ndolek duit? Duit sing kudu ndoleki kon. Iya ta gak? Kerja keras, dadi wong apik, dipercaya orang lain, otomatis duit mlayu nang awakmu. Iya ta gak? Timbangane kon dolek duit akhirnya ditangkap KPK. Ya ta gak? Lah ngono. Nyuwun sewu, rekor terbanyak loh Malang iki, rek. Ya, aku gak ngersulo dan saya senang mereka ditangkap, saya senang mereka masuk penjara karena itu adalah proses yang baik untuk keselamatan hidup mereka, betul enggak? Bayangno kon nyolong gak ditangkep. Lah elek sih. Nyolong iku sing apik terus di penjara. Lah ngono, di penjara itu untuk membersihkan hidupnya, betul enggak? Jadi ucapkanlah selamat. Kirim mau WA karo bapak-bapak sing sekarang di "Selamat ya, Pak," gitu. Sampean sedang menjalankan proses kebenaran, betul enggak? Ngono. Nyolong plus gak ditangkap sama dengan nyolong kuadrat. Ya tak gak? Nyolong plus ditangkap plus di penjara sama dengan nol. Ya tak gak? Ngono. Lah enak nol sih timbangane utang kon, ya. Ngono. Jadi aku ndelok urip iki sejem lan ndelok Indonesia iki jane akeh sing aku gak setuju. Pendapatmu mengenai Bung Karno gak padha karo aku. Nek tak buka ya sakno awakmu. Pendapatku mengenai Pak Harto gak padha karo awakmu. Pendapatku mengenai Gus Dur gak padha karo awakmu. Apa pendapat tentang saiki-saiki? Gak ono sing padha karo awakmu. Nek tak buka aku sakno kon-kon iku wis gak duwe dhuwit. Penggawean wis terancam, terus tak critani sing gak galak tambah stres kon. Akhirnya nyoban nyabun bendino. Itu loh. Jadi teman sekalian, hidup itu tidak seperti yang dipikirkan manusia. Ya, hidup itu tidak seperti yang dikonstruksi oleh ilmunya manusia. Hidup itu lebih luas dari itu. من حيث لا يحتسب. Awakmu apal toh? من يتق الله يجعل له مخرجا. Wis diwaca surat At-Talaq ayat 2 dan 3. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Beli satu dapat dua dari Allah. Engko diwaca dhewe. ومن يتوكل على الله, beli siji meneh, awakmu tuku ning nganggo takwa oleh loro, nganggo tawakal oleh loro. وهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Iku rumus jelas dari Allah. Dadi aja tek wedi karo ekonomimu, aja tek wedi. Sing penting sampean obah terus. Sikil digawe mlaku, tangan digawe nyambut gawe ya toh, pikiran bergerak, angger aktif mesti ana rezekine. Allah menjamin. Wong binatang melata saja dijamin oleh Allah kehidupannya. Apa meneh menungso? Apa meneh anak buah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ta gak? Nek sampai kon menderita nemen, padahal kon cedak karo Kanjeng Nabi, sing gak terima sapa? Kanjeng Nabi, dia mesti demo munggah. Ya napa karep sampean iki arek-arek ngono kok. Akhirnya dikai gas air mata, ngono karo malaikat. Oke ya, jadi dari sini dasar saya akan menjawab beberapa, Mas Islami. Tolong. Jawaban saya singkat-singkat aja, rek ya. Wis ketok saiki lungguh ya. Yo. Ya. Yang pertama. Yang pertama nasihat tentang pergerakan informasi tadi, Mbak. Ini. Kon gak iso mengelola informasi. Ini barusan ada penelitian dari Oxford University bahwa Indonesia termasuk ranking tertinggi di dalam fakta bahwa kekuasaan atau rezim ini memanfaatkan berita untuk dimanipulasi. Jadi hoaxnya itu asalnya dari kekuasaan sendiri. Ya. Iki nek tak terusno, mulai gelut engko. Maka saran saya tidak ngurusin itu kan ya aku gak duwe Twitter. WA lho gak duwe aku. Masa ngono gak dadi pelajaran awakmu? Apa meneh Instagram, apa meneh? Engko aku Instagram followerku Mirel. Engko tambah kirim-kiriman foto ya, Rel, ya. Oh. Wong aku wingi foto di Sumber Brantas metu, aku selalu dikirimi wong-wong, "Cak sinten niku?" ngono ya. Aduh, ya wis aku wis gak apa-apa, tapi ya Anda tahu saya tidak punya medsos. Saya tidak memakai itu semua. Handphoneku isinya paling kontak personnya paling wong 20, bojoku, anakku, kiwa tengenku, arek Progres, Kiai Kanjeng pol. Kiai Kanjeng aja hanya dua tiga orang yang saya punya kontaknya, gitu loh. Jadi saya sangat berhemat. Jadi yang saya sarankan kepada Anda adalah kedaulatan diri Anda. Dalam keadaan apapun saja kon iso urip, aja meneh kon, cacing lho iso urip. Lamuk laler iso urip ya. Laron iso urip, mosok kon gak iso urip. Ojo kuwatir karo rezekimu, asalkan فليعبدوا رب هذا البيت, asal Anda mengabdi, beribadah kepada tuan rumah Ka'bah. Sapa iku jenenge? Allah Subhanahu wa taala yang menjamin kepadamu أطعمهم من جوع, kamu akan dihindarkan dari kelaparan, وآمنهم من خوف, engkau akan dibikin tidak memiliki ketakutan kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ojo khawatir, Mas. Ya. Meskipun aku yang ngerti apa penderitaanmu, kekhawatiranmu, tapi ku dudu urusannya Pak Bupati, sana Pak Bupati kok lakoni soal cukai rokok. Yo dudu urusannya blas. Wong saiki menteri-menteri gak iso ngurus iku, presiden lho gak iso nahan iku. Karena urusan rokok ini urusan internasional. Ya. Nah, yang disebut ظلوما جهولا tadi adalah menungso iku zalim karo koncone dhewe. Kon roto ket biyen dijajah ta awake dhewe? Wis pirang abad. Wis ket biyen dijajah terus. Memang mereka jajah kok. Sampai saiki terus leren jajah, terus tobat ngono. Gak ono sing tobat di dunia iki. Kabeh jajah. Cuman wingi jajahe wis konangan, saiki njajah cara liya sing gurung konangan ngono. Dadi njajahe biyen iku fisik, teritorial, gitu. Tanah, tanaman, saiki njajahe lewat sekolahan, sistem ekonomi, cara berpikirmu, ya toh, agamamu itu memakai cara berpikir yang mereka pengaruhi sehingga agama membuatmu bertengkar, betul enggak sekarang? Saiki bertengkar mergo agama. Sampai-sampai Indonesia anti khilafah. Seolah-olah mereka betul-betul anti Allah karena إني جاعل في الأرض خليفة. Sing kon gak setuju itu kan tafsirnya HTI terhadap khilafah. Tapi yang membuat manusia jadi khalifah itu Allah dewe. Ya nek kon gak gelem dadi khalifah, bunuh diri apa? Oh. Kan gitu. Karena yang bikin konsep khilafah itu Allah. Kamu jangan anti khilafah. Cuman perwujudan atau aplikasi khilafah itu bisa bermacam-macam. Kalau bagi saya sederhana, Indonesia dengan Pancasila dan UUD 45 serta pemerintahnya itu adalah salah satu bentuk khilafah. Ono meneh sing kerajaan, ono meneh sing permakmuran, gitu. Commonwealth dan seterusnya. Itu juga bentuk khilafah. Dan khilafah itu tidak tergantung negara karena ketika ayat itu turun durung ono negara. Ojo terus diterjemahkan jadi bentuk negara. Waktu ayat itu ada gurung ono negara, sing ono kerajaan dan komunitas atau tribe. Gitu ya. Tribe itu suku-suku yang di hutan itu. Jadi waktu itu belum ada negara. Kenapa terus khalifah diidentikan dengan negara? Terus akhirnya Indonesia anti khilafah sebagai bentuk negara. Kudune bahasanya aja ngono. Saya tidak, kami tidak setuju pada tafsir HTI atas konsep khilafah ngono lho. Dudu khilafah sing kok orang-orang. Nek khilafah sing kok orang-orang kok aku nek kepepet aku lapor karo Gusti Allah lho. Kula mboten melok-melok arek-arek kok niku. Ngono to. Nggih ta mboten? Wong Allah dhewe gak nggawe Adam nek gak mergo didadekno khalifah. Berarti penggaweannya adalah khilafah. Khalifah itu subjeknya, khilafah pekerjaannya, perilakunya kan gitu ya. Jadi aku njaluk, jadi pertanyaan si pertama soal rokok mah ya. Iya, cukai. Jadi sing penting kon berdaulat. Jadi rokok itu tahu tak aku ngongkon kon ngerokok? Tahu tak aku apa ngelarang kon ngerokok? Lho, apa gunanya kon dadi kon gak ruh ngerokok apik ta elek gawe awakmu dhewe? Dan awakmu aja niru aku, wong kon dudu aku kok niru aku. Kita gak? Wong kon wedhus aku kerek kok. Masa ana wedhus niru kerek, gitu? Malahnya sekarang kalau ada pertanyaan yang tadi, belajar tidak pakai guru itu berarti gurunya adalah setan. Iku sapa sing ngomong koyo ngono iki? Eh? Kon rene tak paruti ndase. Lu guru lah macem-macem. Wong saiki maling ya iso dadi guru kok. Dengan kamu mempelajari kehidupan maling iso dadi pelajaran kayak awakmu. Setan ya iso dadi guru ya tak gak? Tapi guru kita adalah ketika Allah mengatakan علم الإنسان ما لم يعلم. Allah mengajarkan kepada manusia apa yang dia belum ketahui. Jadi siapakah guru sejati kita? Allah sendiri. Lah saiki nek nganggo iku aku gak sah omonganku kabeh. Nek ngono aja ngundang aku meneh. Sebab saya ndak punya guru. Aku gak tahu sekolah. Aku urusan karo pesantren ya diusir, sekolah diusir, gak tahu dadi sarjana. Iki yang ngono, kampus-kampus yang dia ngundang aku. Lho, aku duduk sarjana lho. Ya gak? Masa ana forum rektor aku ceramah lho, aku iki rektor ndase sapa aku iki? Iya ta gak? Ya ta ya. Jadi orang di dunia ini memang ظلوما جهولا, tidak konsisten mereka. Jadi intinya, Mas, ojo khawatir soal ekonomi, yang penting kon obah. Gitu. Obah terus kerja, jangan khawatir dan jangan disangka Indonesia akan tidak selamat. Sepanjang Anda mau berkumpul kayak begini, ini menyatakan kepada Allah bahwa kita kompak, kita berukhuwah, dan kita menomorsatukan Allah Subhanahu wa taala. Nanti Allah yang memberi jalannya. Mulanya saya catatan, rek, sejak sejak pasca Pilpres ono opo ae catatan. Ono kecelakaan sosial politik, ono kecelakaan alam, ono bencana apa sosial, bencana alam. Catatan dari listrik mati sampai kebakaran hutan, asap, semua macam-macam, ono Papua, ono demo terus, catatan dan titenono tanggal. Dan ini akan eskalasinya akan terus naik sehingga nanti apa yang Anda tanyakan kepada Pak Bupati, sampean pun diladeni arek-arek niku. Iku duduk presiden Indonesia. Iki Pak Bupati berbuat sebaik-baiknya ditinggal ya moro-moro ya. Nah, ngoten toh? Tak ditinggal sampean. Nggih ta mboten? Sampean lah ngenteni iya. Lah iya. Sampean aja melok nututi sing sampean genteni niku gitu. Wis situk iku erono gak apa-apa, sampean tetep bikin ngancani arek-arek, anak-anakku, putu-putu kuwi kabeh ngono ya. Dan beliau tadi sudah menunjukkan program-programnya, menurut saya sudah sangat bagus gitu ya. Bahwa ada perbedaan pendapat, iya, misalnya Jombang. Jombang gak oleh ono mall, itu satu sikap, monggo, gak masalah. Investasi dibatasi. Ya, ada kabupaten yang berbeda, monggo, tergantung daerahnya, tergantung kondisi masyarakatnya, konstelasi ekonomi dan budayanya bagaimana. Jadi, apakah ada sesuatu yang berbahaya titik ataukah koma? Gula berbahaya bagi sing loro gula. Nek gak loro gula ya gak masalah. Jadi gak iso gula berbahaya, gak iso. Gula berbahaya kanggone sing sembayang subuh apik. Nek pas mengko jam 5 ya. Wis saiki sembayang subuh, ayo. Haram karo gendeng ya. Ya menek sembayang subuh ya ta gak? Babi sing gak oleh lak mangan, tapi nek kon ngeloni babi lah gak masalah. Cuman gendeng ya, babi kok dikeloni lah ngono. Jadi tolong kita lengkap pikirannya ya, rek ya. Jare Cak Antok dedeg dedeg. Nek dedeg iku kan nek kon ngene, rek, siji ta gak raine sing kok delok. Karo ngene lak siji ta. Apa meneh kon ngene? Dikon sore bokong, mulak siji arek. Jadi melihatlah segala sesuatu dengan siratal mustaqim. Ngono ya, dengan meripatnya Allah Subhanahu wa taala. Ngono ya kira-kira ya, ojo kuatir. Berikutnya, Mas Islami. Iya. Minta resep untuk mempersatukan Aremania tadi. Ah, iki mergo sak donya ndolek donya, rek. Maka urusan sepak bola pecah, klub pecah, parpol pecah, ya, presiden bertengkar sama menterinya, sama wakilnya, dan seterusnya. Itu semua gara-gara perlombaan mencari dunia. Ya, termasuk rokok itu menjadi korban dari pertentangan antara dua company besar, dua kumpulan perusahaan besar. Ya. Akhirnya merembet-merembet sampai tutup Arema. Ya. Itu semua karena soal investasi. Royokan di ndukur. Nek kon ngongkon aku kayak ono mandat. Tak temonane wong loro sing sumber duit Arema dadi loro iku mang. Ngono lho. Karena saya jangan lupa ya, rek. Biyen Arema didol, aku lho sing ngedol. Mergo kentekan duit, aku lho sing ngedolno biyen. Ayo jajal didelok sejarah. Kon Arema biyen tanding di Senayan final. Aku jam 2 didodok lawangku di Jakarta, di Kelapa Gading. Ya apa carane ndolek duit cek iso bayar PSSI, cek iso tanding final meneh sore. Tak dolekno di jam 2 bengi iku, tak telepono Cina, Babah. Wedi karo aku toh. Akhirnya jam esok-esok ketemu untuk ngasih duit itu untuk finalnya Arema. Cuma Arema dia kurang ajar. Sore-sore arek-arek tanding lho, aku di omah lho. Gak dikai kikat aku arek-arek. Dobol arek-arek iki. Aku ndelok di TV cuwilik ngene iki. Arek-arek iki lali kayak aku tiket. Kalau nek gak tak dolane dhuwit isuk mang kon gak iso tanding. Gak bal-balan kon. Aku ndelok di apartemen cuwilik ngene iki. Ya apa arek-arek dobol, dobol ngono aku. Tapi Gini loh, saya dekat sama Arema sudah lama ya, dan pernah saya usahakan untuk keuangan-keuangan macam-macam, meskipun tidak semua periodenya saya ikut berusaha, tapi aku zaman Pak Gandhi, saat durunge Pak Gandhi, saat itu aku mengusahakan akhirnya ya, saya iso-isone. Mulane sejarah saya sama sepak bola itu terutama dengan Arema. Nek Bonek iku, nek Persebaya itu hanya urusan cek iso Persebaya masuk liga iku tok. Terus arek Bonek sambat karo aku, tapi tak kesar, nek kon cik medol-medol warung, nek kon cik numpak-numpak sepur gak bayar, gak tak tolong. Saiki janji, gak oleh ngerak apa jarah warung, gak oleh iki, gak oleh iki, dan seterusnya. Akhirnya bisa masuk Liga 2 toh, awalnya kan gitu dan seterusnya. Jadi aku karo bal-balan ku ide, Rek. Padahal aku lah duduk pengurus bal-balan toh. Cuman aku biyen ya bal-balan. Saiki aku cek wani bal-balan. Ya. Nah, ayo, sikilku wis pecah soalnya. Mesisan cek remek ngono lho ya. Pecah kok repot. Ya malum cek remek mesisan aku terbelah dua kaki saya itu mergo gaperan. Zaman biyen sampean laro bal-balan itu duduk soal gol, Pak, tapi iya, ono tabrakan, gaperan iku baru hebat. Itu di komando karo penontonnya di Menturo kono. Begitu pemain set selongketane, jadi blek blek semaput karung. Iku kuat apa, Pak, biyen. Seneng aku biyen. Ngono lho lanang iku kudune. Bal-balan kok mek gol tok, mbok tabrakan. Kare, oke, Mas Islami berikutnya. Bagaimana cara memberikan jiwa kepada akal, hati, dan syahwat? Waduh, ini pertanyaan. Takono Mirel, takono Mirel. Ngene ya, Rek, ya. Wis pokoke awakmu ngene lho, nglakoni ku gak kudu ngerti. Kon nglakoni wudu ngerti wudu ta, lek jane gak ngerti to. Apa sope kok sujud, kok rukuk? Ada banyak upaya untuk menafsirkan, untuk mengijtihadi, tapi itu kan hanya salah satu versi. Kamu bisa mencarinya sendiri. Termasuk memberikan jiwa kepada akal segala macam. Loh, iku ya apa? Saiki kan bahasa Indonesia iki ya jiwa, sukma, nyawa, apa meneh siji? Sing bahasa Indonesia, rasa, jiwa, sukma, iku kabeh agak jelas. Apa bedanya jiwa karo karo roh? Apa bedanya sukma karo nyawa? Agak jelas. Ya, akhirnya setiap orang berpendapat dewe, jadi yang penting bukan pendapat ilmiahnya atau intelektualnya. Yang penting kamu ngelakoni temen ta gak. Wis pokoknya, ya Allah, aku kepingin akalku itu berjiwa. Ngono lho. Apapun saja dalam jiwaku ini, dalam diriku ini berjiwa. Wis ngono tok tok dhewe. Nek kon melalui akal sehat, melalui intelektualitas, melalui kognisi dari ilmu-ilmu belum tentu sampai. Sing penting awakmu, atimu temenan ngono, insyaallah. Nah, kaya wong golek jojo lho, Rek. Lakonono ngono iku. Timbangane kon ngenyang-ngenyang terus. Gitu. Arek ayu lambene kekamban, gak sida. Mari ngono ana arek ayu meneh anu apa meneh, Rek? Sikile njebebe, sida. Ngono kan. Jadi pokoknya lakonono, kelakone kanthi laku. Ngono ya kira-kira, Rek ya. Oke, Mas Islam. Ya, terakhir masalah doa terkabul atau bisa menguap tadi nih, Mas. Ya, kita ucapkan selamat selamat jalan kepada Pak Bupati dan semuanya ya. Ya. Segera kita akhiri juga, tak dongakno. Meskipun Pak Bupati ini sudah pulang. Oh, ke toilet, ya. Ya, alhamdulillah. Kudune toiletnya sing rene, Rek. Jadi Pak Bupati karek ngene ngono ya. Apa, Mas Islami? Masalah doa terkabul atau bisa menguap tadi. Kasusnya apa tadi ya? Sebentar, lupa saya. Tentang mati. Lah, sak karepe Gusti Allah kok repot kon. Cek. Pokoknya Begini, njaluk. Mbak Nun, Oh, ya. Kan biasanya kan yang sudah pasti kan rizki, jodoh sama kematian. Ya, Nah, yang pasti itu kematian tok. Oh, yang pasti kematian. Ya, Nah, biasanya rezeki gini, Pak. tergantung kon. Begini, Mbak Nun. Banyak doa yang biasanya untuk panjang umur dan sebagainya. Nah, ini apakah kematian bisa berpindah tanggal atau doa ini menguat, menguap? Ya, terima kasih. Lah, nek Gusti Allah karep kate lapo kon? Lah, bapak-bapak sih wong njaluk manja kok gak oleh. Berarti mboten pasti. Kon niku pengurus umur menungso ta ya apa? Niki yo napa niku, Ngene Pak? wis, ngene wis. Umpama ngene ya, kon kudune mati tahun 2019 tanggal 1 Januari. Terus dungo, ternyata matimu tahun 2020 tanggal 31 Desember. Aku takon, sing ndek Lauhil Mahfud iku sing 1 Januari ta 31 Desember? Ayo. Umurmu kudune apa sampai tanggal 1 Januari 2019, mergo kon donga akhirnya ditunda 2 tahun, Anda mati tanggal 31 Desember 2020. Aku saiki takon, ndek Lauhil Mahfud catetane awakmu iku matine 1 Januari 2019 ataukah 31 Desember 2020? Jare sapa? Padha gak ruwe kok ruwet kan iku. Ya padha gak ruwe, gak ero kene. Lah apa kon ngurusi barang sing gak mungkin ro. Dikon njaluk-njaluk itu soal cinta kok, soal kemanjaan kok. Lah ya ud'uni astajib lakum. Gak ono batesane ya, pokoke kon manjao ngono lho. Ngono lho, Dik, ngono ae. Kon kate kon iki sensus penduduk ta ya apa kon? Bapak-bapak ta. Lho Gusti Allah nek lho innallaha ala kulli syai'in qadir, Dik. Ya. Allah itu berkuasa atas segala sesuatu. Ngerubah ya berkuasa kok. Kon kudune umur 70 dadi 80 ya babah kok. Wong Allah berkuasa kok. Jadi semua rumusnya manusia batal oleh satu ayat itu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu punya hak atas apa saja, kan gitu. Ngerti ya? Aku ya gumun lapor ngurusi ngono iku kan, ya. Oke, terakhir ya, saya. Eh? Habis. Apa rek sing kubur apa rek? Penggali kubur terus sih. Oke rek, saya kira dongano bapak-bapak ada sesuatu mau apa rek? Walaremen. Pandanganmu, pandangan matamu redup kepada aku. Aku iso clear, clear, clear. Gak rek. Oke ya. Bismillah tak dongakno rek ya, tak dongakno. Bapak-bapak kalau ada yang mau diumumkan, tolong diumumkan sekarang. Kalau tidak saya tak nyumbang dungo gawe Malang, digawe tambah asri, digawe kabeh. Termasuk muga-muga suatu hari Mas yo gak kok kongkon, muga-muga aku suatu hari ditemokno karo sing ngurusi Arema loro iku. Ya. Sehingga iso mbuya apa carane Gusti Allah gampangno untuk mempersatukan kembali. Ngono ya. Oke. Aku kalau soal negara dan birokrasi aku butuh mandat, tapi nang awakmu cukup atimu. Kon gak perlu gawe mandat nang aku. Sapa lo Gusti Allah nakdirno. Sama dengan awakmu njaluk tak suwuk banyune, anggitmu aku iso ta nyuwuk. Sapa sing garai kabul? Allah, aku duduk. Ya aku nyuwuk tok. Tapi kelakon ta gak kelakon lah Gusti Allah. Jadi ojo taklih. Taklih itu artinya menuhankan. Ya, aku aja di Gusti Allah, aja dinabekno. Aku mek mbahmu, mek koncomu lah ngono rek ya. Pokoknya ayo itikad baik satu sama lain, muga-muga Allah memudahkan hidup sapa ae sing teko ndek kene. Terutama sing mburi-mburi kono masyaallah, arek kok setia koyo ngono, setia koyo ngono ya. Aku njaluk nadane Alimul Ghaib sak pira? Ya, ndonga kabeh ya saiki kabeh kebutuhane nang Allah diomongno ndek jero atimu, aja ndelok aku gak ono sing ono Allah Subhanahu wa taala karo uripmu. Ngono ya, Rek ya.